Narji, Mas Robi, monggo. Monggo Mbak Wiro. Mbak sinten iki? Monggo Mbak Kum. Badhe duet. Oke. Monggo Mbak ngasta mic-ipun saged Mbah. Iya. Monggo. Oh. Ya ya ya. Ya. Yen liwat aku kelingan. Owe owe oh. Owe owe oh oh. Jangange kubukan marah biyen kae tanggoan gombrana tanpa bantal tanpa krasa bota-bote kataman asmara kubo kae nyimpen mati saka besok ora bakal lali kubo kae kepracita Pak Kono. wayah bengi nganti gagrang rina Tetan jerone ngati datan luntur saya merati Owe owe oh oh. Owe owe oh oh. aku kowe dadi garwa berkolaran lan gubuk asmara Muda laras. Iya iya. Oh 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 Owe owe oh. Owe owe oh oh.
gubuk kae kapacita Bayawangi ganti kagragena caketan jerone ngati datan nuntun saya mataati aku kowe dadi garwa mergo laran nang gubuk asmara Matur suwun Mbah Wira. Matur nuwun Mbah Wira bareng ning gubuk kok ngantek kerinan iki lho, ngantek ra ngerti padang.